Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Jadi mantane SKC duwe gawe kan. Duwe gawe dan Mas Altera. Terus. Kok laundry ta, Mbak Rin? Kok laundry ya? Lah kowe piye to sing anu, Mbah? Enggak sehat dong. Enggak sehat deh. Laundry kita weh. Lah sing ana pengering, Mbak Rin. Iya tapi aku cepet tuh tak dirasa ning kene lagi dhewe ngene julen kan pandeng kira. Oh, berarti ning kene lagi ning kene. Gak tau julen ning kene iki lagi jurai ning kene iki kata julen. Serem bilasi lho, Jon, bilasi. Nang kene wi anu nek jaga mesin cuci kurang resik asli Ya. lho nek Rin paling. Ya jurai ning iki lho. Kan langsung Apa ta wi? Win kambil. Aku minat win. Aku ora win aku tuh bener mau nang sarapan aku. Lha wi karek naleni ngono tok to. Tali pati apa tali anu? Yo tali pati rusak ta. Tali pati buat lah. Win. Aku kater yo. Pikir kasa? Wes wates kono ya. Iku timbulne karep. Aku arep belajar sekolah karep anu kan. Tenan kok ora omong ngambul lho. Lho, tenan. Belajar mengenai barang. Lho. Wane gak Kita pikir tale anu iki, kok wae muka mas terus. barang kene iki kuno Kang Jaki lho paling. Lah nek terap iki salati. Oh, muci adus. Lho gatel kabeh. Lha ki gerobak arep bakulan apa to, Mbak Rin? Ya. Kok nek gerobak apa-apa kan? ngrasane wong iki jeblok ah. Gerobak apa-apa komplit. Arep delok iwak kan. Iwak tinggi. Apa ora krungu Pak Dik ya piye to? Lambene suwek kabeh sih pancinge cacah. Nah, ya to. Apa nih? Ya wis to. Suwe kok. Saya SKC yang digawe, Pak Di digawe apa? Nyonatno Win. Nyunatno win, nek gak nyunatno muji. Heeh. Muji kan Dik, kurang apa iki? Nang ukir kurang. Ramboke iki anu wis dikom lho. Wis dhewe. Ndek mah. Lah gak. Wis aku ora iso ngeliki to, ora ngerti to. Aku ora ngerti tak kerja ning kono. Bro, ngingeti wi lho. Wis sampean jiran melok. Orang terus Lek. Mas kita ngojo sekono ya iki. Tapi ini kayak sanduan kita. Yo no, apa tanggung sih? Bukan dicagak itu. Oh, tinggal dipasang gawe iki ya. Iya. Enggak bae. Enggak. Jongmu arit. Aku nek ning abu arit. Abu sih to. Terus dilok bopok. Ya, lho. Wis kok. Abang tok tapi. Abane kamu doano loro kok karek njaluk dhuwit nah. Tak ngono. Loro. Ya loro sisan timbang go tak tir-tir. Lah sing putih apa duwe? Gak apa-apa gawe nabung tak gitu. Bangkene nyampe iki tapi langsung. Tapi nggak anu baru lah nih lan aku loh maksudnya grup kan. Oh, sing iku mungkin Indonesia iki kuwi aku wae. Sing kula no. Enggak, ngapa tak. Jane saya naik abu gara ngeterno. Mau orang iso ngeterno. Tapi jambut jalan wis. Ndah. Lah nek lana tak terus tak wayah. Iki setik sing kulon kok. Alah betul diamboni ngono ae. Disebar ngono kare biar ora. Kok pari ya? Pari. Kayak gendeng ku ben marane dhewe. Digalengno ning dhuwuran. Ngawur ya. Kan eneng lho Mbak Rin wong abu sing ngono kuwi. Dene saking wegah. Wegah jere jago kok wis kewetel ngono mindoni. Dirapokan dhuwur wis marang medun dhewe. Dibantote sing edok kok gris mulai lah tipe abu disebar kaya ngebar pari ngono. Jago kuwi. Tapi ya lemu ya. Jago ya lemu. Lemu to. Gak teraten.
gak teraten. Yo kawe wis tau pro masang iki. Wes tau melok to ngene. Melok pisan aku. Langsung terop. Ada urung lho kene. Kowe ndewe apa to, Jan? Ndewe apa lho? Kalau dendowin ya ndewe apa kira? Sangat aku iso sangat tak niki. Apa weh? Ngedakno ya? Ngedakno. Ngene iki masane gak dong. Piye? Dine singkong. Ki ngene dhewe kanggo trek motor. Ngusungi motor ta. Nyepe-nyepe nguri kan. Gak lele ayo. Apa enak? Nek Oh iya, kayak Bima. Iwak kene anu ya. ya apa? Kene nongol. Kayak enak. Kandang baru. Ya mana ini? Iki apa tak alap-alap? Masa masuk iki? Kok gak mulai? Gak. Wis cepet engko. Lebih teh saya sayap iku. Ora apa-apa iki. Anu wi kecilian wi kandange. Lah, ini ada kok. Ini nek lesu lah, muli terus. Kandange kecilian. Dipanen jumbo kok. Gung. Nek dipanen nali kabeh Iya. dipanen. Ki lah anake godhong lah. Wir sik lho. Si bos. Enggak, rencana paling hati cemplungin nih. Cemplung apa? Cemplungin kowe. Kowe ya. Kowe cemplung apa no? Anjing delok anjing anyar. Bagus. Kandangmu iki ngene iki lho. Ya, anda kan lagi ini kok. Menak. Enak. Stok kene engko dikei jenenge sapa ngono. Jenenge sing kene Wis ana Jono. jenenge iki. Dukawan. Heeh. Tirilo. Heeh. PPI. Bugeng, Bugeng. Bin Kambil. Kambil. Yo, kambil. Gede kan? Bin Kambil apa bro Bin Kambil? Kambil gede. Ada kayak jeneng dewi ta. Harus dipasang dewi kasir apa ya? Toh. Kan biasanya kan cacah kok. Ya, Biasanya cacah lagi dipasang dewi. sone paling cocok. Iya, son. Bin Kambil. Apa yang di gerak gede nih juga. Ben aku sombenya ngono kuwi ta. Ora iso. Ya iso to. Jajal piye tani? Itu sebenarnya. Ya, Pembikinan. dandasan ya, dindas ya. Ya, Mana? dokno ya. Kok nek desain kalah genten wonge. Ya. Wonge karo dus ya. Iki apa ki? Kuwi ya. Tak tawon ya. Bin Kambil. Lho wis bentar iki. Ki sapa ki jenenge anyar? Tiga. Gua. Ke Jono jere. Tidak satu ya. Kita mau lagi ya. Ya dia apa tuh? Keren juga so lupa pakai hijau gitu. Nah, pakai hijau kita kira-kira. Bukan mau apa? Gosak. Gosak apa? Victor gitu. Oh, meter kuwi. Samblito. Enak. Acara nih. Hmm. Itu per meter kuwi terus meter 16 santai. apa kuwi? Apa? Rodeng. Meter. Glowing ya. Sepen glowing nang kene. Yo. Arti anu Bin Kambil. Gosok. Sarung tangannya kurang ngetek, kalau sak pasang ngetek. Sarung tangannya gue, itu juga rapi. Ya. Ya apa anu iki? Bisa. Apa ini apa? Win. 3. Win. Itu Jon. Dikar Tonyo Arjono. Tahu. Ya loro. Loro. Mungkep. Sungu.
omonganmu kaya Mbah. Di ponakan ning kene sitok ya ra dikeki aku ya. Mari bos. Halo Mas Panas. Cek. Ya ora iso iki wis kok ngene iki aku dhewe asistene lho. Ketuntu. Ini asistene. Ketuntu. Win. Kangen win. Gegere. Gegere win. Gegere win kok. Lah kok malah gegere win. Bahasa teko. Ngene. Wis to. Gitu deh. Sanyo ya. Gak nih mobil wi. Ngene. Anu, bakamu pilih lo lentur bisa aja. Ya, ngene to. Kan ngene. Pokoke ditonyo. Kowe tonyo alasmu ngene. Kan tonyo ngene. Kuwi tangan siap ngene. Ngene. Ya kowe kepalane iki siap ngene. Ngono. Iklan apa jadi? Iklan matahari. Iklan matahari iki ngene iki. Janji cek terus, kowe nek duwe cek ngene kowe kok kesel. Iya toh. Tenang, ingeti lawan-lawan ingeti. Arep mukul endi Indosat ngene. Ngene. Tinju ya. Kalah Dek. Latihan iki lho. Lah iku malah tugel Alon-alon cok. Enggak malah nyontekno minggo. Ya ora ngono kuwi ya jane karo Indo to. Terus aku sing ning Jon. Kowe ndowo. Yo, enggak apa ninju. Oh, ngene ora apa-apa. Engko nek pompe ninju dah, ninju. Ngene. Karo nangkes. Enak acaranya. Jon. Tahu ora Jon? Tinju. Woi, kok guys sikil to? Yo, sekarang tinju. Ojo guys sikil. Yo. Ninju apa ora teko gon ngono Jon? Tekan kan modar to, iki kuburan ya musuh. Sing edan kono ae gak lebih ngalor kuburan. Ndak todang. Apa to lek kan ninju aku kak? Nah, ninju. Nah. Oh, alah. Tuwi Joko ngomong ini. Ji. Wah. Cengok. Belajar ngene. Lha kan Lah tangan loro maju bareng kuwi lho jenenge. bareng. Gak iso. Apa kuwi lho? Tangan sitok kan bingung lawan. Kok dinggoan. Kok iso bingung. Iso bingung. Mana apa jenenge? Suwe. Suwe inget ae. Iki berarti kudu nganggo bubal, Mbak. Oh, Iki apa tane pengangin iki? kene lho. Tangan. Ini. Tangan ditalani ngene iki. Sulit to. Kita angki talane rene. Bebet. Bujan wis telepon kene. Telepon. Oh. Belajar guys. Ke bos. Jadi iki acarane komandan duwe gawe. Iki lha apa tek? Anu, Deng. Santai kae. Bos, jadi ngono. Kontane, tak akhirnya makene bos. Sekian dan terima kasih. Ikuti terus video-videonya Kang. Jadi salam saya, salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.